desa kono wae. Banjur ditulungi, dipondhong digawa mlebu omah. Banjur kasarekake ana ing amben cilik sakjroning sentong. Saking sayahe sang putri kebanjur sare nganti sawengi ora nglilir. Ing dina esuke, sang putri wungu, kebeneran si kaki nembe nunggoni. Semune gemati banget, kaya marang putune dhewe. Sang putri rumaos bejo banget ing penggalih, awit sadurunge kasarasane pulih ya kaki-kaki mau kang ngopeni. Suwening suwe wis bisa bali pulih maneh kasarasaning sang putri. Dening kaki-kaki sang putri kasuwun supaya kersa tetep manggon ana ing omah kono. Sang putri uga banjur mapakake sarirane